Jam pinten iki Pak Kasam? Betul jam siji tahan. Bapaknya tahan. Ini mau makan kopi nih. Oke, dilanjutkan tentang goro-goro ibu ya. Ngajinya ya. Nah, ini kok wayang urung tutup ya lakon nek. Oh, ya kan urung ya Bu ya. Lalu untuk kesenangan mau wis untung siki gari. Wong sing kaya ketem iki Bu Bapak ya. Oh, Ibu. Tegese wong sing cokan glatek senang berbuat maksiat ya Allah Bu. Kok terakhir pengawasan pada doa bareng-bareng nggih. Si wonten oli-oli. Niki arep goro-goro dhisik nggih. Goro-goro jenengan bebas badhe nyuwun lagu napa monggo diserat mawon. Ditulis ning kertas aja kelalen aneh isine. Ya jenengan isine apa-apa tapi nek saya ngomong ora dibawa apa-apa ya nyuwun disortir dhisik. Wong sing kadang-kadang aneh isine beda pilih sing abang apa sing biru dhisik ya abang dhisik. Buatan ini sepaket nggih, panitia menyelenggarakan ora usah amplop-amplopan ora apa-apa. BA bae ora apa-apa. Siki jamane nganggo kris lawane Shopify, Dana atau GoPay. Sederenge goro-goro ya walaupun nyawa wadon ora kudut tapi alambene melu kecut. Mengenang jenengan pembangunannya ya. Nah, ini kayak kaki satu kubur kayak gini ya. Kudut dulu ya. Lumrahe wong kudut biasanya nganggo rokok. Duwe apa iki budaya kurung iki maksude. Murah tunangan ini iki. Ya paketan sih paketan. Mana pengertian banget. Pak, ini mau rokok mikir rokok sampai kayak di latihan. Mriki, iki wonten rokok sempurna. Gambare wong gulune bolong. Tapi ora dibae wong lanang ta ya. Dikudeni gulune bolong ya ora dibena-bedene mari Ibu. Rokok sing enak. Oh, kan iki wong dibalen mah. Ganti ngene. Ki diot sak mangga ya. Oh, kan ya sih. Rokok kecil banget iki deh. Rokok piye disumpet di sini ya, Bu?
Dene rokoknya di dalam pasan. Mari ngendi. Ya bisa ngono. Iki dalam mari di dalam pasan. Ora usah rokok-rokokan tetep metu bungkuse dijajan dhisik. Satu iya. Jajal selain biasa ngemot metune dhuwur, bisa ora gawe ngemot metune ning ngisor. Jangan puluh. Tapi enak sing dhuwur apa sing ngisor iki gawe metu. Lalu lo barang-barang aku metu bae wis. Wancine gono-gono. Para jamaah niki welinge kaki semakon pada aja nganggur ning pada obat mengkono wis gelem obat panjenengan arep oleh hembel-hembel. Hembel-hembel iku pralambang rezeki. Saduli to ora ketang seduli. Panjenengan daripada niku ora apa-apa. Rawuh teng pengajian gelem obat temenan ning kene oleh hembel-hembel. Saduli to ora ketang seduli. Hasil ora hembel-hembel. Gareng Petruk lan Bogor awake dhewe ditimbali teng bopo panitia penyelenggara dalam rangka acara halal bihalal. Ayo pada disengguyung kanthi puji-pujian dados.
WA kita dosen mungkin orang sinyal apa boten ini. Jadi Bopo panitia penyelenggara oh Segat Jamblang. Tadi kan bisa bikin pakal. Sambil menyiapkan Segat Jamblang iki wonten pangaosan saking Kyai Semar itu. Wong urip dalam dunia pasti duweni dosa maksiat. Rata-rata wong gawe dosa, gawe maksiat kuwe sumbere ora liya. Nek ora sekang kuping ya sekang mripat. Nek ora sekang mripat ya sekang lisan. Nek ora sekang lisan ya sekang ati. Nek ora sekang ati ya sekang kemaluan. Apal Bu? Sumber-sumber dosa setunggal kuping urutan nggih napa? Mripat, lisan, hati dan kemaluan. Panjenengan iki meneng bae ora obah, ora ngomong apa-apa bisa gawe dosa. Wis umbah-umbah ngomong bocah dari meja ning ngarep teras nyawang tanggane pada liwat kondangan. Rika meneng bae bisa dosa. Tanggane liwat jenengan batin. Ini siti lambe kandang kepala kali. Gila mboten. Niki mboten ngomong apa-apa lah berarti tapi duweni ati berpotensi melakukan dosa. Mulane organ-organ tubuh sing wau disebutaken ayu pada didongani. Ibu nggih, didongani. Niki ben ngaji wonten oleh-oleh nggih. Monggo sami ndongaaken badane kula lan panjenengan arupi kuping, mripat, lisan, hati dan kemaluan. Ini Segat Jamblang pun siap. Ya wis siap apa bisa paham ya? Ya. Monggo mungkin Pak Segat Jamblang dari dongeng sarang-sarang.
orang wong harus anu bidang-bidang kritik. Siki dari doang Ibu. Napa sing doakan? Kuping, mripat, lisan, hati dan kemaluan. Apa maning lisan? Salamatul insan fi lisan. Selamatnya manusia gue bagaimana dia bisa menjaga lisan. Tetapi hari ini salamatul insan fi dijawab. Selamatnya manusia tergantung ketika bisa jaga HP nih. Bu, akeh mantur aku karo mertua, rakyat orang aku karo pejabat gara-gara lisan. Gara-gara secuil omongan karo tangga pada tukaran. Gara-gara secuil omongan tukaran sendalan-dalan. Ya omongan gara-gara lisan. Lalu ini dong lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni a'udzu bika min syarri sam'i wa min syarri basari wa min syarri lisani wa min syarri qalbi. Terakhir wa min syarri maniyyi. Bunapal nopo dereng. Yang kali ini Allahumma inni a'udzu bika min syarri sam'i wa min syarri basari wa min syarri lisani wa min syarri qalbi. Terakhir wa min syarri maniyyi. Napa mawon sing didoaken? Kuping, mripat, lisan, hati, kemauan kita didongani kon aja pada bedrang. Aja mati bilang habis pada ngaji. Ibu-ibune tembangannya pir supir aja nengan mampir mas mampir mumpung bojo kurang. Mulanya ditongani ya Bu ya. Oh dibolongannya dileboni. Ini mboten parang Ibu nggih. Ditongani kabeh. Lalu kawis tua iki ada mriku. Wingi si urut suwe ni pati raja. Kaki-kaki lebaran umur 70 tahun. Ben bisa mulai bocah SD kelas 5. Namun dibilangin jenenge kaki-kaki kaki nang lanang. Mulane kudu didongani. Berapa Bu? Derek baik. Allahumma inni a'udzu bika min syarri sam'i wa min syarri basari. Iki urut nggih. Wa min syarri lisani wa min syarri qalbi. Terakhir wa min syarri maniyyi. Gunakan nopo dereng. Dereng kelalanya rukun sambut rokok. Jadi tips nek panjenengan kelalen siji undang kemari ora kemari. B disebut apa? Nek guru mulang biasanya itu ada metode pembelajaran. Ya. Jadi al-madah muhimmah. Materi itu penting. Walakin al-tariqatu aham minal madah. Tetapi strategi pembelajaran justru lebih penting. Dan mereka pada apa terbawa lagu Ibu nggih? Lagune sing gambir mawon. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada. Wal ali wal ashab bima qadamana
Allahumma inni a'udzu bika min syarri sam'i min syarri sam'i wa min syarri basari wa min syarri lisani wa min syarri qalbi wa min syarri qalbi wa min syarri mani rambut wis putih bertanda arep mati dene boleh ini mati boleh nggih ora sebenere ya ora sibuk mripate wis blawur wis kedek alam kubur untune wis ontong wis enggal digotong gotong ada bopong kalau pakai dibopong kulite wis kisut ya kendor kisut ribut bilane kulite wis kendor sedelane pada mujur alor Allahumma inni a'udzu bika min syarri sam'i wa min syarri basari wa min syarri lisani wa min syarri qalbi wa min syarri qalbi wa min syarri mani Pun apa nopo dereng Bu? Dereng? Mboten nopo-nopo esuk nyoba zaman ya. Beda ini tanya berputaran bongannya ya. Orang-orang rombongan orang apa ya? Derengnya bayar kan Jen. Sing beri protes oh ya orang bisa ini. Bu, niki wonten malih sing badhe mundhut lagu apa mboten? Pripun Pak? Badhe nggih kudu manggung. Badhe nyanyi dhewe apa kepriye Pak ya? Nah, teng mriku kudu manggung. Teng mriki jambu alas. Ora pokoknya. Beje miring maning. Kudu manggung jambu alas kicik. Telu-telune nang kampung pe. Karo di dhisik. Saya kembalikan kepada Mbak Sinden kali prayer kira-kira telu lagu biar di dhisik Pak Sono. Oh kicik ini dhisik. Kuburan ambles. Ya iya lho di sini ya ditabani lho kan jorna wae sih. Nggih, niki apa bae ya untuk manggung kicik miring. Jambu alas, arane napa ora? Perahu layar apa penak banget malah perahu layar. Nggih Bu. Monggo nek ora keduman kabeh yang iso mengenai berapa macane ya. Mbok menawa barang gawe ya ora apa-apa. Jadi kan sing iki jenenge kudu tanggung kok iso mandi. Niki sing badhe nyanyi ora miri sama kami Kak. Oh sing randa apa ana sih? Sampun siap Pak Solo izin
kijing miringnya wis rampung. Seniki Gareng Petruk lan Bawor ayo dia wis wengi banget wis jam iya gara-gara sengaja bilang tadi orang kusuk nih wis kencang wis jam 12 rika ya pada mau kerainan besok dina minggu sebelum ada persegajian Pesir Gareng Petruk lan Bawor ayo pada direkaken Bratasena sing arep maringki King Samudra. Ayo berangkat ayo. cerita Raden Bratasena niki nyemplung maring segara kepanggih kali naga tapak angin dadi anak gambar sing digubet karo ulang. Ning kono perangnya rame lepur, tapi waktune wis kuwi ya pre-memori.
nggih arupi niki Brotosena sing maune rupane kaya malik dadi Werkudara. Nah, malikane dipapasno. Nah. Ya, ini saran-saran Ibu ya, kali usul mugi berkas doyone Allah.